Lur, iki lho nah. Bumbune sak kewapruk. Lho, iki dira-kira lur, kira-kira nek kakean ndak kurang bumbuku. Donta Lur, kaya ngene iki. Sik durung mateng nemen iki sik anu kok sampe garing. Apa Bandung? Ya lah Lur, iki lho. Aku iki mindhahi kembang-kembang lanse iki wingi nek pojokan kono kae. Tak delok-delok kok tidak berkembang. Mergane kayaman banget. Dadi iki mah tak dekek nang kene iki Lur, sekesuk lek kunoto ya Allah lho. Ya apa menurut sampean? Apik ta gak? Nek terus aku ya apik Lur, aja ngomong elek ya. Apik ngono Lur, aku cek seneng ale kunoto. Ket isu are. Ketisu are Lur, sampean iki mau lho, sampe aku lho gurung masak. Iki mari kabeh lho wis tak tata rapi, wis tak ganteni pupuk-pupuk kabeh. Lho sampe nang dhuwur-dhuwur iki barang. Kuwi ketindikan-tindikan ya iki ya. Iki wingi ketindikan lah, tak umbal Lur, tak lapi ngene iki mau nggih sampean. Godhong-godhong itu ale lendut tok. Dadine ya wis iki menecek ndelolor-ndelolor medun ngene iki lho Lur, tak apik ah. Terus apa jenenge? Sing isih ana sisan kaya ana pira 1 2 3 4 5 iku menek tukone pot-pot entek. Iku wis ana pote tapi pote ku cilik kembange wis gedhe. Dadi kudu dipindah. Iku lho, ayo tak sudokno ta Lur. Nah, iki lho Lur nang kene Lur. Iki Bandung. Iki lho. Oh sing iki. Oh iku gak ono adahe ya. Gak ono adahe. Nah nek sing iki wis karek iki karek ramut iki wingi ana saiki iki tak biokno kene media taname. Lah iki ngene-ngene iki terus nek nisor kae. Albone mah. Nisor ngene buntute kethek kae lho. Nah nek kuwi pakis monyet. Nah iku dadi iku meneh sing cilik-cilik ngono kae kudu tak ganti pot lho. Tekno ketok apik meneh. Barang nek gak di rumah yo ngene lho Lur, dolan tarupane lho gilani. Wis ora tayub lho ta. Blewodok kok bledok apa iki jenenge lendut lho. Lendut tok kan kepecitatan ngono iki lho Lur. Dadine iku elek. Dadine aku kesuk ngeramuti ngene iki lho Lur. Men aku sekarang nek wis kadung kembang, wis gak peduli bawa tengi luwe bandak wis gak ngruweken. Wis ben sing penting esuk mang aku masakno Pak B beres. Masak apa Pak B mang esuk? Pak B mang tak kotokne iwak P. Awak dhewe wingi iki lak teko Surabaya wingi kae lho. Nah, sing wingi kae lho Lur aku lak tuku iwak P, separo tak masakno jemi lah, separo iki mau tak masakno Pak B. Iwak P kan tedas Lur, gak atos, cara-cara ngono gak arek digoreng. Lah terus aku iki kok Lur, mari ngene ya lanjut masak Lur. Aku wingi iki duwe ndok iwak. Ndok iwak, terus karo jangkang. Lho, jangkang lunak iku. Jangkang iku ya nang dindir ku jangkang lunakno tumen jangkang iku keras kono tumen. Yuyu iku sing keras kok soanane. Kurang keras maneh ya kepeting. Oh iya iya. Oleh jangkang encen empuk. Nek jangkang iki nek ndinggon iki empuk men. Lah jangkang iki nek arek dikopi mbek endhog digoreng kae yo enak yo. Terus aku iki ora tak kopi mbek endhog. Arep tak breng apa tak botok mbek klopo enom ngono ku lho Lur. Enak Lur. Nah sing pedes ngono kae lho. Terus endhog engko dieseng-eseng. Wes ngono ae. Wes saiki iki wis rampung Lur, wis oleh tandang gawe benah-benahi kembang iki wis rampung. Saiki ayo melok aku ndang masak ae. Engko ndek kawanan buang iki yo wetenge kaliren Lur, tambah gak iso ngadeg, tambah nesu. Masak iku lho. Ayo Lur, nek aku masak. Dolan ta Lur, mendunge iki lho wis wetenge koyo ngene iki lho Lur. Ngene mangkatene jangan bayem. Lah gak yo tambah cemer. Wis njaba cemer, jero cemer. Wis salah. Wis ngene ae gak tik jangan yo Lur yo. Nglatho ae luwih enak. Wis dadi mangane yo adem-adem ning nglatho kan sego anget-anget, bothoke pedes. Enak kan lho, ngono lho Jawaku iki. Wis rasan jangan wis dapet bayem. Ndok iwak jual sing pedes ya. Lho ndok iwak iki canan-canan gak pedes gak enak men, kudu pedes. Dadi ndoke iwak engko tak iseng pedes. Cara-cara ngono kaya mercon ngono kae lho. Oseng mercon ning ndoke iwak ngono ku enak. Wis Lur, iki lho wis tak gekno bumbu. Lah iki jangkange sakmene. Iki ngono kakean ra usah kabeh men kok ambek digawe iku lho
diuduk Ndok. ambek ndok. Iya. Yo, lah iki mau ki ndoke wis mari tak godhog. Dadine kaya ngene iki kok nek dioseng cekno enak. Yo, ora banyu, sampean kabeh yo ngono. Digodhog sithik men ra banyu. Lah iki bumbu bothoke banung kaya biasane, gawe brambang bawang, lombok gedhe saithik, lombok rawit, ketumbar, kemiri, kencur, laos, kunir, godhong jeruk. Wis ngono kuwi wae ya, Lur. Engko dikeki cemplungi lombok rawit dicampur ngono kuwi, terus kei tomat. Ngono. Nek banung bothok ngene iki wis ora kathik tak kei kemangi, ora kathik tak kei tetek bengek, wis kepengin original. Guayahe rambene iso apik kaya wong luar negeri original. Ngono. Mapok kaya wong edan. Ah iki kaya biasa ngono kae iki lho, godhong jeruke ketumbar, kemiri iki diduwisikno. Lur wis mari lur alah semple pundak iki rasane iki. Iki klopo enom ya, sing enom. Nek nggae bothok iki sing enom. Nek gak enom iku nganu, gak enak persak. Iki bumbune nang diwadekno siji ngene iki ae. Nek sampean duwe banyu klopo ngono kae kek ana banyu klopo cek sedep. Nek ra duwe ya wis gak atik ra apa-apa. Wis ngene iki ae nang dicampur. Dicampur kuwi ambek dibumboni ora kok dicampur tok. Campur tok iki rasane ra enak kok. Wis campur kabeh to, saiki karek lombok rawite dilebokno. Lho, lomboke sakmene rek. Iki engko lak suwedep ngono. Ranjau. Pokoke nek mangan gak ngawasi dikorak karo ya seger pedesen. Iki masuk gelato enak iki. Enak men, apa maneh men nek kon saking gak seneng sego lemes. Nek aku seneng sego lemes iku enak nggo glathung ngene iki. Wong sego lemes iki kaya ngubah rasa prosoku iki. Jare sapa saking kon gak seneng, wong sego kok karak kok duntal. Iya enak. Enak ngono kuwi malan, Mak. Nah aku ra seneng, wong sego dilek mendelik matane kok seneng. Yo saiki lho Lur, bayangno. Nah nek sego alot iku lho kempratak. Dilek iku lho sampe mendelik mencicil ora gelem mlebu. Nyandhet nang tenggorokan ngono kok senenge. Nek aku ra doyan. Ngliwet dhewe. Aku lek sego jemek ngono wis gak mut mangan. Jane ngono wis tepak ngono iku nek kon gak mangan aku ra getun. Temen ra getun. Tambah enak beras utuh. Beras utuh, bonus kuru. Awakmu kuru lho, gak tepat ta iku jenenge mbok sayang mbak anak ya wis ngono iku. Ngono ya. Mbok hemat. Nek tomate akeh ngene iki enak lur, seger ya. Tuh, wis ngene iki tok ae aku wis ora kathik apa-apa, engko paling ditambahi lombok ijo saitik ngono ae. Nek sampean duwe lombok ijo ali karo godhong brambang gak apa-apa lebokno. Enak temenan sedep iku. Saking kene kita gak ono. Aku wingi iki kate nggawa teko Surabaya, gak teko kene dadi bosok. Godhong brambang angel nang kene. Godhong brambang iki ya nek kene dodol ya Godhonge tok. bener-bener godhonge tok ora ono. Pangkale ngono gak ono. Ora ono pangkale ngono kae ra ono. Dadine ya bener-bener godhong. Lho ijo ali ngene iki sedep. Ijo ali sampean lombok ijo. Iki mangundo dhewe kok iki mah diundono Pak B. Aku iki anjane iku duwe pikiran lho. Duwe pikiran sing cara-cara ngono emak-emak sing kepengin bertani sing hebat ngono kae lho. Kepengin berkebun, kebunku iki kepengin tak tanduri sing apik-apik ngono kae lho. Ya iso balapan mbek sukete. Ya sukete yo engko ditambelane iki cukup ta. Ya dipangan sak sayure. Bongko kabeh yo. Lah iya nek gak bingung adine. Apa maneh nek wayah udan-udan ngene iki ta lur. Masyaallah temenan. Kuangkalan le ngresiki iku. Saiki tak resiki pinggir kene meneh pinggir kono wis dawa maneh. Tak resiki pinggir kono wis dawa maneh. Lah wis karep-karepmu lah kok uber-uberan ambek apa jenenge suket. Pegel atiku. Wis. Nah wis ngene iki lho, kaya ngene iki diapurane ya. Nang iki nek dilebokno jangkange. Iki kira-kira nek kakean ndak kurang bumbungku. Tapi kan kenakan ngono. Kenakan labemu, ngomongan mangan ae. Kok Ngono yo cupite yuyu. Supite yuyu ndi? Iya ta. Itu ah. Dudu iki mang. Iki apa iku? Oh iya lho, katut tadi mau tak pilih lho prosoku iki mang yoan. Kok isih ana sing katut. Aku iki tak keplepen beluk lho ora jan. Gak apa-apa ben gak ono lalere. Gak ono lalere ya bongko makmu ngawur ae. Kok laler to mbelani laler, makne keplepeken dadakno. Piye karepmu dhewe?
Alah, urung mateng. Isek kaya ngene wis mbayangno Dania iki engko nek wis mateng rek segere mangan kaya ngene iki. Seger mergo pedes, Lur. Wis Lur ngene nang dibungkus. Lho, masak ngene iki Lur, masakan paling suwimpel lho. Wong diurap-urap ambek bumbu, jandange diempakno, ngono ae wis dadi lho, kaya ngene iki. Sing gak simpel kan golek iki nih jangkange sing ibu. Gak usah kakek, gak usah gede-gede kenakan Kang Men ku mundak mungan mangan. Wis dilonge Lur. Ya nek uyu Lur. IF iku mangan si pisan tok diwakei pisan. Wis gak iso ngono iku jenenge padha karo ora iku ora niat IF. IF iku ya mangan sak perlune. Ora kok yo terus langsung IF kok dikebuaki wetenge. Ya ora usah IF kon. Kok ya kalu kan magicom ae. Ngene iki lho. Wis ngene iki lho mbok sak katut kabeh sak sembarangan dinga seger wis. Lho. Kate blimbing wulu. Gak ate ya ora cocok kok blimbing wulu lak ya Blimbing wulu kecut. apa jenenge? Blimbing wulu ku brengkes. Oh, brengkes ya. Oh iya sih. Iki bothok. Ngene lho Lur, disuweki dhuwure ngene iki ben ayu. Lho. Sampeyan ngene iki gak disuwek ya gak apa-apa. Ngene iki aku lak sikno ayu ngono. Dadi mangan iki semangat. Ngene iki ta Lur, kelingan jaman aku dodolan. Aku dodolan biyen iku tak mbothok ngene iki mbok sampe atusan temenan. Pokoke nek esuk ngono iku ya wis gawe bothokan ya wis tak dol ngono iku entek sore mbothok maneh. Ngono iku entek maneh bengi mbothok maneh sampe ping bolak-balik. Mergo nek bothok iki mungkin uang gige sangu kerja ngono iku lho Lur. Praktis to, wis ora sate nganggo dudum mbok ngene tok wae wis enak. Kok ngono? Gorong dibudalno wis ana sing Iya, dadi pabrik-pabrik iku lho Lur. Wong pabrik-pabrik iku ngono ku sing katene budal-budal kerja ngono iku do pesen. Wis WA Kancane iku siji ya sing rono. Tapi nggawa sak kresek tuku iku 15, 20. Lah nduk modal maneh ta nduk? Mboten Bu, niki rencang-rencang niku lho sami titip jarene ngono. Arek ya nduk meneh maneh ya nak. Aku nggih Bu, pun kuwatir jarene ngono. Alah suweneng lho temenan. Cuma enak nggone kota iku ta Lur, godhonge sing larang. Monggo ana kota iku godhong koyo kene wis. Bothok jaman biyen iku aku dodol iku 1.500 iku sakmene. Yo, lah nek godhong nek koyo kene, wis gak trimo sakmene rong mene tak dadekno sitok ngene. Temenan. Gak soge-soge Banung. Ya wis pokoke amale akeh ngono. Gak soge ya wis mangan bothok kan ya wis wareg lho men kok njaluk kepo. Wis saiki tak lebokne ya Lur. Lah iki ndoke iwak iki dapuran koyo ngene iki Lur. Ngene iki lho sing tak goleki. Masyaallah, suweneng aku mek jenenge ndok iwakku. Iki ngene iki dirajangi ya lho. Ditugeli selera sampean sak piro iwak karo sampean. Lho. Jika gede-gede. Nek aku nek gede-gede iki males Kang Men. Soale iki kok nek ketok iwak gede-gede ku mangan iku tambah akeh. Tak saingan lah lemune mbek aku. Ngene wis sakmene ya, gak apa-apa ya. Kok iki aku nek sing gede kono aja gede-gede. Enak iki komen temenan, kon kok ngarau bingung lek arepmu mangan. Endi sing mangan iku, endi sing mangan iki. Rasa mangan sego, kae lho ono karak kae lho senenganmu. Lur deloken wis udan, wis tepak jos gandos mari ngene mangan IO sing ndok enak tenan wis salah. Lur, nek sing kate tuku nadem iki lho aku ndek voucher nang kene iki lho ya. Aja lali, didelok iki nang kene iki vouchere. Nah iki bumbune Lur. Nek brambang bawang ngene iki ae lombok tomat dirajang wis. Pokoke sing akeh. Pokoke sing akeh nek gak akeh gak enak rasane. Wani bumbu. Kudu akeh ngene iki lho Rek. Padha mbek eseng-eseng iwak klothok. Mas iwak klothok iku ya kudu akeh bumbune. Nek iwake ngono gak sepiro, sing enak iku bumbune. Tomat telur delon ta. Lemu sak aku. Sing gawe eseng-eseng. Iki geseng-esengi. Nek campur ijo ya apa? Iku gak seger, men. Iku tomate kudu sing mateng ngene iki. Kudu sing mateng. Iya. Jeje mbek eseng-eseng liyane. Sing doyan pedes lomboke kudu akeh ngene iki rek. Cek enak, sewedep, seger.
Wis, bayangno sedep seger dadi siji, pedes iku enak rasane. Tuh, dawa ngene iki ae. Wis lur, wis mateng lur, ayo dientas yo lho. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, iki lho drona. Bumbune sak ketuwapruk. Lho. Lur, wis kaya ngene to, saiki karek lomboke jegurke. Lho. Lomboke sak pirang-pirang kita mati barang. Sak mene lho rek bumbune rek, ya Allah. Iki sik gurung lombok ijone isian. Wis lur, saiki karek endhok iki dilebokno, langsung babar pisan ae. Lho. Perteluran masuk. Masuk lur, lho. Ora tirek eman. Iki bumbune liket-liket. Iki engko men, ayo adang maneh. Koyoke segone Magicom iki ra cukup. Jarke sik lur aja dudek ae lur ya. Tidak lede. Delon lur, kaya ngene iki. Sik gurung mateng nemen iki sik anu kok sampe garing. Dadi enak. Lomboke pateng pecicil iki lho. Nah wis lur, iki sak entase ya. Mari ngene aku tak ngombe nodem dhisik. Kadengane kok iki adem, dadi mangane iki gak wang-wang kepanasan yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya iya lho, ben iso menikmati. Wis lur, tak ngombe nodem dhisik ya. Kate mangan iwak mbek endhog iku mang lho nek gak ngombe ngene mbo bahaya. Soalnya kan tak sego. Sampeyan tuku nodem lur, nang gone toko official store nodem sing ana logone mall. Nek gak ngono nang gone linge Bandung iki lho ya ana. Bandung de voucher nang kene iki lho ya, sampeyan gawe. Ndang, nantu baso. Nek gak ngono iki lho rawan dhewe gak dijogo-jogo dhewe. Sopo sing kate njogo, ha? Sopo? Masih bojone dhewe ya gak iso njogo wong cangkeme awake dhewe mek sitok iki tok. Wes kono lur, ayo lho mangan mel aku mangan mari ngene ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis gek nang ayo madang, wis gak sabar aku iki rek. Lho, aku ki madang karo Mbak Nuri wae. Kang Men mau wis maring disiki. Sampeyan aja kadek ngomong, Kang Men sakno banon dijak mangan. Wis dientekno iki mang wisan separone. Padahal sing pertama kali ya malah ya sing mau ya. Begitu mateng jebrek langsung nyiduk sego. Saiki karek aku lur. Oke lho. La ilaha illallah enak rek. Wis. Glundung. Nyeteng glundung. Nah, iki jangkange lur. Ayo dibuka. Lho. Kowe ra ngerti to ngene iki? Jangkang. Lur. Delok. Lho, enake ta rek. Lomboke pating pecicil lho. Lah iki jangkange lur, tak buka ya. Dajal lur. Lu. Kayak ngene lho rek, iki jangkange lho. Gak pengen lah sampean? Lho, rene ya. Pengen lah. Iki karo iwak wader sing aku tuku wingi lur. Kenjeran. Iya, nang kenjeran ngono. Iki menen encek kira-kira balik rono mana ya? Balik. Entek iki budal mana rono? Sing iki aku wingi aku dilimpeke ra dijakku to. Aku ditinggal lunga gitu. Iya lho. Dilimpe. Mamahe Mas Jami wingi ngelimpe aku ya. Sampean ta sido ngejak aku jarene arek ngejak aku numpak sepur. Ora gedablak ae. Budal dhewe ngara-rawane po. Oh, iki arep ora kowe? Ya. Iki lho. Ayo lur. Wis dikeruak ngene lho. Yo. Wis Lomboke, iki lomboke sing wutuh-wutuhane ra. ketok lombok delok entar. Ketok lombok iki delok entar. Lomboke sing wutuh dateng pliri iki lho. Kayak ngene iki lho lur, diwel-wel ambek sego anget-anget. Ayo mbak-mbak, ibu-ibu, mbok-de, ayo monggo bismillahirrahmanirrahim.
Enak. Rasakan endok. Piye? Aku agak pisan iki mangan endok. Soalnya nek gak ono, Lur. Endok iwak lagi. Iwak apa? Iki iwak tengiri. Iwak tengiri apa iwak apa ya wingi kok lali aku. Wis mbok pokoke iwak ya Lur ya. Iki iwak iki. Coba hampir ngene Lur, enak rasane Lur. Kincune gak minggir blas ya. Ngawur ae. Aku tuku gincu iki Lur. Sing mereke Aqua Proof. Aja guyu. Apa Bandung? Aqua Proof. Aku ambrom. Mergane aku ki lek gawe gincu-gincu sembarangan iku Lur. Digawe mangan ngene iki wis langsung ilang lambene kok cacing. Wis rempet sego silang. Aku sakjane diet Lur. Minggu iki mau penasaran karo si endok iki mah lho, si Japang endok iki mah lho. Wes aku langsung mbok sego. Sare jame ndoke mertua. Apa Mas Jami? Ndoke loro tuh Mas Jami. Ndoke loro lho aku Mas Jami lan nyemuk iki. Di loro. Wis entek. Aku njupuk loro iki mau. Saking penasarannya. Anjene enak Lur ndok nek dikono ngene iki do oseng. Enak maneh ya padha dipepes ngono kaya enak. Tergantung selerae masing-masing. Nek digoreng enak ora? Ndok. Tapi Kopi ndok. yuk diremukke. Diremuk apa teko bunder ngono kuwi? Apa Iku utuhan? wong masak iku selerae wonge. Arek mbok remuk, arek mbok remes, arek mbok idek, arek mbok tungkak wis sak karepmu. Hancurkan. Enak ya jenengan ya Bani. Pokoknya hawane adem-adem ngene iki no, grimis-grimis. Mangan iku cocok iku ngene iki. Ora usah dudu-dudu. Sing pedes. Enak garingan ngene iki, Om. Cukup maneh. Cukup Jenenge maneh. dudu ndoke mertua, telu e. Wes aku nek entan nang Surabaya meneh lek golek. Mangane ra ono ya. Heeh. Kok nang kene iki dilarake ra ono wong adol yo. Nek jangkang ki beda karo yuyu Banu. Lah beda nek trimo jangang padha mbak Yuyu tak sarokno nang ngene kalen kono ae. Apa kok adol tekan ngene kenjeran tuku jangkang. Emang nang kene ra ono jangkang. Ora ono lho. Laut ta iki? Iya. Di kene ya kan ono laut. Kalen. Kae kon jeburo lah kono kae delok sing kok ono. Laut belakangane apa? Wis dintekno mbek danyange nyeloro kidul danyang. Manune jangkange, kauman awake dhewe. Jangkang ki empuk ya. Heeh, enak ya. Nek yuyu kae kan nganu to. Apa jenis? Balik mangan aku kok gemes ya nune. Nek yuyu apa jenis? Larang regane. Nek yuyu Yuyu karek nyelok. ki lho apa kae jenis? Apa? Yuyu Nyocok, mbes. nyocok. Itu ra nyocok dipangan sak. Iki nek dipangan kabeh langsung. Ndurmu iku ndok kono. Saiki kene iki karep medudono sapa? Iki di mamah ngene iki langsung iso mlebu tekan kene rasane. Ah ngene iki. Kok tak kene kulit duren. Aman. Utuh embu. Embu tak kak ibu. Mbah, apa-apa. Ora mending Tahu sore? Memang. Enggak wes. Kok enggak sama. Oh, enak rek Gusti dan Pangeran. Mending aku tambahin nang enjeran maneh. Enak ya. Kok bapakmu galakno. Oke. Bungkus nondoke barang. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis lor jan keturutan temenan. Keturutan. Ndak 2 kilo iki kok. Langsung timbang medon ya. Kok tak mburimu tak kirangso. Wis jan enak tenan lur. Iwak endok iwak. Iwak endok iwak. Ndok iwak. Endok iwak iki ancene enak tenan nek diosen koyo ngene iki lho. Apa meneh sing doyan pedes lur. Lombok sing akeh lombok ngono sing nek akeh kae seneng enak. pedes. Ya wis ngono ki wae ya dulur ya. Aku tak pamit. Aku wis matur suwun sing akeh wis selalu didelok videone Banung. Pokoke aja bosen ya lur. Pokoke manuk. Banung, katanya ngomong Banung kesendet manuk keliruan.
Pokoknya Bandung iki lho, ndelok situasi dan kondisi. Nek kateke udan ya wis aja katik njaluk masak nang kono-kono wis nang kene ae dhisik ya lho yo. Engko nek terang, alah masih terang kok orang ngantek sore esuk terang sampe awan ngono. Engko tak gelekno nggon sing apik-apik. Luar kota. Luar Mesir. kota ya ra sida terang udan. Nang Gunung Kidul. Next nang Gunung Kidul ya lho yo. Nang Gunung Kidul nang gone apa ya? Mbok nang Semarang pisan-pisan. Nang Semarang. Golek apa? Ya nang kono ya ono sembarang ikan-ikanan. Ono sembarang. Oh, nang pasar Diwae Johar. po? Ya ora tumbas. Tuku ta? Iyalah. Kon tuku padha-padha nang kenjeran ae ya lho ya. Engko mampir nang sampean ya lho ya. Aku wis dijapri kok. Ya wis ngono dulur ya, wis cukup sampeyan videone Banong, donga dina awake dulur, sedongan ono ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan sakar kewarasan atau lainnya barokah rezekine. Amin Ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.